wujuding atraksi spektakuler Kusumo Jaya. Linaku ngabisoro atraksi spektakuler muga tinata pun pernahaken wonten ngasanipun Gusti kang gawe bukalareng dalan kukus putih gondoro kang sampun mlebat wonten ing angkasa satondo atraksi bandhawe lan anggo sampun tumapak wujuding toya wening kang sampun kasamapyakaken. Ingkang sapunika mangke badhe kastong kalipun kepawang kang satunggal Ibu Sudiro. Lan uga Kiara Kusumo kanthi tindakaken alon waton kelakon gremet-gremet jangkung rahayu selamat mugi tansah pinayungan wonten ngasanipun Gusti kang karya jagat kanthi tata titi mugi tetep anggenipun nindakaken pakaian luhur nguri-nguri budaya lan uga nguataken iman wonten ngasanipun Gusti kang karya jagat nuli Allah Subhanahu wa taala. Kalipun ki bawang Kiara Kusumo saha Ibu Sudiro. Badhe ngaturaken pasungkeman wonten ngasanipun Bapa Kakang Bapak Yasa lan ugi Bapa Sulkata keluarga Bapa. Dalam Kusumo nyuwun dumateng samodya sing pangsama bilih wonten kirang tata kirang sing kirang sembada patampiya dadosaken lega-lega. Mugi kanthi sedaya kang pun tindakaken dadosaken berkah nambahi dur ingkang kathah lan ugi nambahi sedekah kagem Bapa Sulkan sak keluarga. Sok sedherek menapa sing gelem sedekah pun didohake sangka balake. Pun saketake sangka rezekine. Kapernahaken panguripane. Tansah tinampa sampun Gusti kanikmatan kanugrahan ingkang ketok. Tetep kaya wening tegesing ayo padha ngaji nyetek ilmu marang guru. Ayo padha nindaki apa kang dadi pinyuwunipun. Kang dadi kewajibane. Ingkang sak menika pun abadi akan kalan NFC Production. Sampun gemboraken kalan Sania Nada Audio Sound System. Ingkang sameneika wekdal nyambut damel sesarengan kalan Kusumo Jaya. Kan ingkang sampun kaisi toya wening kang kadene panjenengan nggih bawang. Kaparengaken dhateng Kiara Kusumo Jaya badhe katindakaken kapan kapil pundhutipun Bapa ndamel seneng regang dhateng keluarga wonten ing tlatah Sari Rejo Guntur. Saya kena nalendra kang pikantuk mandat katuraken jumeneng nata barisan kang semeca. Nata barisane
kanthi rapiet dipeni dadosaken bebungah kegempor kadang sadulur kadang badhe katindakaken kemenangka adicara sirap jamas siram jamas katindakaken dening panjenenganipun inggih bawang Yanom Kusumajaya satunggal Nalendra badhe pun jamasi dening panjenenganipun Ki Anom Kusumajaya kapit dening Ki Mumuk Nalendra Kusumajaya kanthi alon alon waton kelakon grebet-grebet dinanggung rahayu selamat mugia lir ora ana beda punapa-punapa lir ing kesal dilolong den jamasi rek maneh den jamasi mustagane den jamasi atine supaya adem atine katata akhlak laku kang becik lan laku kang bagus dadi akhlakul karimah bisa Kusumajaya kanggo contoh seniman liyane bocah selalu sumeh kabeh muga sadya satriya Nalendra kang utama kang bisa tansah ngluhuraken ngumbulaken asmane Kusumajaya ing Abiyantara tansah nguri-nguri budaya tinggalaning nenek moyang kita kesenian menika dadosaken nelipur seni dadiaken seneng seni lan uga juga dadi pitutur luhur anata akhlak sampun adicara siram jaman katindakaken dening panjenengan Ki Anom iku Pusudira badhe nglepas dhateng Nalendra badhe katamtu dhateng Ki Pusudira ger kabeh katrikku aku njaluk guna kuwasamu ikhlasna atimu tak nggo contoh sepira-pira paringi penah Allah Subhanahu wa taala ayo padha kuwati imane dikuwati islame bismillah ho fayakun lepas Allahu Akbar ya sampun sedaya palapasaing ngragani sedaya badhe manut piturut pituduh dawuhe Ki Bawang apa parentah Ki Bawang badhe katindakaken kedaharan sing ora pasti ning jarane menungso ditindakaken dendahar dening satriya Kusumajaya kanthi kathah banget pawujudan pun dahar menika wonten klapa ben ora ana sampe kala apa-apa wujuding silat tinggal satu utuh silat tinggal satu anyar silat menika landhep mulai padha dilandhepno pikirane sinau ngaji salat tahajud salat hajat salat istikharah wiridan muga kasembadan sedaya punapa ingkang dados pipundhutipun sadaya pamirsa ingkang sami rawuh wonten malih menika wujuding neon utawa beling menika uga wudu taklum raib panganane manungsa menika badhe kadhahar kanthi seketan ngenipun dahar beling neon dan kemah-kemah
artine paku. Paku seronjeng, paku gedhek. Menika badhe kadhahar rugi. Nah kalumrahe ngono. Wong menungso kok mangan paku. Kuwi ora pakanane manungso nek iki mergo kuwatane iman ing ngarsanipun Allah. Apa kanggo tindakake kanthi sempurna boten ngrubisa punapa-punapa. Nyatakake nek kabeh menika dipun ridani Allah. Silet kagoresaken lan uga didhahar. Ki pawang Kyano Mawang Asta wujuding bata katataken wonten sirahing Nalendra den tata kanthi sae badhe katutuk dening patinipun Kyai Mumuk Sudira kang sampun ngasta bodho utawa palu. Kaos ing peta botane ing tujuh sirahe sedaya kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pun kaping pindhoni ben supaya tambah mareme ingkang mirsani kaangkat ujung godho katutukaken nyaut as tumpyur botone manungsa mangan paku manungsa mangan silat. Kane sekento kaya dahar goto. Wonten malih wujuding golok kang pun asta tripanjenipun kepawang. Kabar saken dhateng Nalendra menika kang sampun kabuka klambine. Kata wonten ing Madaran pun goresaken nyaut sempurna. Tepuk tangannya mana dong buat Kusumojo, kasih semangat lagi yuk. Sudira tampun ngasta toya wening badhe pun damel unjuk dhateng Nalendra kang silat ingkang tasih ingkang sampun dikunyah kanthi lembut. Panjenenganipun menika badhe cawangsulaken malih pawujudane silat muga dados wujud sempurna malih. Silat badhe pun dalaken sangalep badhe pun tutupipun Nalendra. Bismillahirrahmanirrahim. Ya napa saged wujud malih sempurna luar biasa. Silat sing wis ajur, silat sing wis remuk pun dalaken wujud dadi sempurna malih. Ya ingkang pun dahar silatipun kala wau kalih. Ingkang pun dahar kala wau kalih menika badhe pun dalaken sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga katarik
Yos. Ya. Bismillah Allahu Akbar yos. Hot. Keluar sempurna untuk kembali. Tepuk tangannya mana dong buat Kusumodoyo sayangku. Luar biasa. Menika ke bawang sampun ngasto duking pitik. Yos. Pitik yang tate urip. Menapa kang pun ditindakaken dening Nalendra menika pitik pun sembelih kokop getihe tetep getihe getih rasa coklat. Dagingnya rosok panggangan, panggang ayam. Nek badhe nyuwun monggo menika boten bayar. Nanging enak rasane. Getih menika boten amis. Getih abune coklat. Rebutan daging menika sang maestronya Kusumodoyo menggoreskan beling yang sedang dipecahkan tadi atau digoreskan ke lengan, ke wajah sempurna ya, tidak tergerak sedikit pun. Luar biasa. Tepuk tangannya mana dong buat sang maestro Kak Rohani Kusumodoyo. Wes katon padha marem leh mirsani nek kurang marem ya sok nanggap dhewe-dhewe ya wong barang ya mung murah 5 juta panjere 5 juta panjere semoga Sedaya Nalendra badhe kaunjungi toya wening Pating gedapal sampai nyaket untuk toya wening. Erto Kamulyan ingkang salebetipun kendi pun dalaken. Denunjui banyu bening uga samangke gampil. Anggenipun ngelepas saking sakrebetipun raganing Nalendra. Sapunipun ngunjuk toya wening sedaya badhe kawangsulaken ana ing panggone dhewe-dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun. Lepas Allahu Akbar. Dia cetak atas tapi kalah rapi semoga dipun utadani semoga dipun utadani
mugia tansah selamat selalu beda menapa kasih sae. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kaisun musadani Satria Kusuma Jaya Waloyo Tepeng Jati. Allahu Akbar. Iya. Kasih tepuk tangannya mana yang meriah buat Kusuma Jaya. Terima kasih kagem Bapak Torkan. Matur suwun kagem Bapak saking Kapolsek Guntur. Terima kasih kagem Bapak saking Koramil Guntur ingkang taksih nenggani sampai Banten. Lan ugi Bapak Banten terima kasih. Dan ada permintaan saudara Mumuk foto kalayan Bapak Torkan saat kawin. Foto kantor Ibu Hajah. Ini penyuwanipun monggo. Juru foto pengambilan gambar kali Bapak Dolkan kali Pawang. Nggih. Ya, Mas Kianom monggo jejer Bapak Dolkan ke tengah. Napat. Kalau adik Rizky. Rontok mundur sithik ben kepenak mundur gambar. Dan juga terima kasih buat NFC Production.